pacar cucu tepok ingin ke iPhone 7 tak tukoke wedah listrik wis kaya bojone dhewe iki gantian njaluk skincare ora duit utang iki gak bae apa ya sedelak telepon iki ah. Joko. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak, sing marak. Nang omah Jok, piye? Aku ana perlu iki. Perlu apa kene? Ya wis engko aku tak rono sik bae wis yo. Marene apa? Heeh, enteni yo, aku OTW. Oh iya ya. Joko iki ana apa iki? Pak utang iki wale motor. Ya wis iki, kamu cok. Piye? Cek masuk. Becok, kenapa warnanya? Kenapa? Untuk sungkan Sudah aku duga. Kalau kan Becok. masalah haring enggak warna-warna Jangan apa mana? skincare. Aduh. Pacarmu ku sing ndi sakjane? Kaya penyakit adil ke sih. Ngerti sih tahu tak ceritani. Banyak Geraldine ah. Ah, Ya Allah, bayangannya Geraldine lu kaya. wah anjay rekor-rekor. Aku beres aku pacarmu Joko. Wah, kok tekan kurang. Aku sing 192 balik ke sih. Aku sih sana. Apa? Yang kok benten seminggu mana? Yo kalau kenal. Ora harus cari Pak oleh harisan. Minggu ngarep. Asli. Saya mau. Mana nih? Yakin? Bangker kamu sih yo. Yo. Lapor ke lurahmu. Ya. Jadi satu kira kurang-kurang satu. Sakit. Kurang sebenarnya mana lu? Ya. So tangkap itu cok. Operasi jadi weh. Siapa? Tenang, cewek kuota. Ya. Bisa ngobrol. Duk. No, menurut biar Apa ngecek yo? lalu kita Heeh. ngomong sih. Terus gampang ki tak tuku glepung pati nggo tekan. Cewek ku. Tuh skincare ke bang Pak Dedi. Wah, Pak orang men mentek orang ngono. Ayo, aku dua. Ya, can kali ini. Makasih ya. So, jelas. Akhirnya berarti. Hati ya. Kalau Mbak Anya. Joko beres ah. Pacare koyo anyar grandi. Mantep. Tapi ya beres Joko. Tuh. Jancuk motor mogok bareng. Asem. Ini tek iki koyo ne. Jancuk entek temenan. 100 nek utang mungan kalau nggo bensin. Besok tukune wedak iki lu tambahan maneh asem.